Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi at'amana bi nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala fi ayatin ukhra, ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru wa rabitu la'allakum tuflihun. Bapak Ibu sederek ingkang dipun rahmati Allah Ta'ala, sepindah monggo kita sedaya tansah ningkataken raos iman, raos syukur sarta takwa dumateng Allah Ta'ala kelawan nindakaken dawuh-dawuhipun Allah Ta'ala lan Nabi asanipun Allah Ta'ala. Bapak Ibu sederek ingkang dipun rahmati Allah Ta'ala, rikala kita badhe nindakaken dawuhipun Allah utawi nilaraken asanipun Allah menika kadang-kadang butuh kesabaran. Awit napa? Awit godhaanipun setan niku kathah sanget. Sebagian godhaanipun setan yen perkawis-perkawis ingkang sae ingkang dipun dawuhaken Allah menika dipun paesaken dumateng kita dados perkawis ingkang memberatkan, ingkang membosankan, ingkang membebankan. Sehingga kadang-kadang kathah tiyang sing boten saged, boten mampu menjalankan perintah Allah. Semanten iki bab awisan yang dilarang itu kadang-kadang dihiaskan setan kepada kita seakan-akan seperti perbuatan yang menyenangkan, yang menggembirakan, yang mudah, yang banyak temannya. Pramila pentingipun kita berlatih sabar. Sehingga wonten kesempatan enjang punika kula badhe ngaturaken tip utawi cara-carane pripun ben dadi wong sabar. Sepindah kita sami kedah mangertosi bilih saben-saben kita minangka dados tiyang ingkang iman kok pasti badhe dipun uji dening Allah. Allah akan menguji setiap orang yang mengaku beriman. Wonten ing surat Al-Ankabut surat angka 29 ayat 1 dan 2, Allah ngendikaken Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ahasiban nasu ayutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftan. Apakah mengira manusia itu, termasuk kita Bapak Ibu, Ayyutraku, bahwasanya mereka akan ditinggalkan begitu saja. Ayyaqulu amanna, ketika dia menyatakan dirinya beriman, wa hum la yuftanun, sedangkan mereka tidak difitnah, tidak diuji. Suatu pertanyaan yang menunjukkan bahwa itu suatu yang tidak mungkin. Maksudipun bilih saben-saben tiyang ingkang menyatakan beriman pasti, pasti dan pasti akan diuji. Kados dene lare sekolah, nek empun mendaftarkan masuk dalam suatu sekolah, di sekolah itu sudah punya program-program, punya ulangan-ulangan yang sudah direncanakan, enten ulangan harian, enten ulangan semesteran, enten terakhir ujian nasional sing saged dadosaken lare niku lulus napa mboten lulus. Lah, semanten ugi kita sami dados tiyang ingkang iman niku Allah sampun nyawisaken, sudah mempersiapkan dengan berbagai macam ujian-ujian. Kados menawi kita persani saking kisah-kisah para nabi. Nabi Yunus diuji Allah dengan kesabaran dalam berdakwah. Nabi Adam diuji Allah Ta'ala dengan banyaknya kenikmatan, ketika dilarang satu malah diterjang. Nabi Yusuf diuji dengan kecantikan Zulaikha. Nabi Sulaiman diuji dengan banyaknya harta dan kekuasaan. Nabi Ayub diuji dengan sakit yang lama. Sedaya diuji Allah. Lajeng wonten ing pepatah Arab dipun ngendikaken fil imtihani yukramul mar'u wa yuhan. Dalam setiap ujian itu ada orang yang dimuliakan, tapi juga ada orang yang dihinakan. Sok sinten tiyang ingkang rikala dipun uji saged lulus. Kados Nabi Ayub, setelah gerah selama 18 tahun tetap sabar, maka dia adalah orang yang dimuliakan dengan adanya ujian. Wa yuhanu, dan orang yang dihinakan. Siapa yang dihinakan adalah orang-orang yang tidak lulus dalam ujian. Kados Qarun diparingi bondo dunya sing kathah, tidak bersyukur, malah kufur, menyombongkan diri, rumangsa bondone didapatkan dari ilmu dan kepandaian dirinya. Iku jenenge sing ora lulus. Lajeng kita sami kedah berusaha pripun carane supados saben-saben ujian yang kita hadapi kita sami dadi tiyang-tiyang sing lulus. Kados lare sekolah, sakderenge ulangan pun enten penjelasan pelajaran saking Pak Guru, terus enten latihan soal. Nah, semanten kita sami dalam beragama, beriman ada penjelasan. Dijelaskan di dalam Quran, hadis Nabi, dalam berbagai macam soal-soal kehidupan. Contoh mungkin bab masalah nopo, bab masalah bekti wong tua diajarkan. Bagaimana caranya? Contohnya juga begitu. Lah, terus praktek, Pak, praktek duwe wong tuwa yuswane pun 89, Pak, nggih. Nah, loro-loronen, nah, bagaimana kita bersikap kepada orang tua tadi? Sabar dibekteni napa didurhakani? Ketika kita bisa sabar dan berbakti kepada orang tua, itulah orang yang berhasil. Lah, nek didurhakani, wong tua marai beban, gendang mati sisan. Nah, itu berarti tidak berhasil. Lajeng cirinipun tiyang ingkang sabar. Di dalam setiap ujian ada yang sabar, ada yang tidak sabar. Lajeng wonten ing surat Al-Baqarah surat angka 2 ayat 155 sampai 57, Allah jelasaken cirine tiyang sing sabar. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi, dan sungguh kami Allah akan menguji kamu, wahai orang beriman, bisyai'in, dari sesuatu ujian, minal khaufi, dari rasa takut. Nek wingi ten Banten enten gempa bumi, do mlayu-mlayu napa do tengok-tengok? Gitu. Do mlayu-mlayu lah, napa? Wedi mati. Waju'i, dan juga kelaparan. Wa naqsi minal amwal, dan berkurangnya harta benda. Dek ben bondone 1 miliar terus dadi 1 juta. Ada mungkin usahanya mundur, ada mungkin kerugian, ada mungkin bencana musibah. Wal anfusi, dan berkurangnya jiwa, enten sing gerah, enten sing sedo. Watsamarat, dan juga berkurangnya buah-buahan hasil panen. Panene dipangan tikus karek setelon. Wa basyiris sabirin, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar ketika menghadapi ujian. Lah, wong sabar niku sing pripun? Alladzina idza asobathum musibah, yaitu orang-orang yang ketika menimpa kepada mereka musibah, ketakutan, berkurangnya harta benda, jiwa, dan sebagainya. Kalau mereka berkata dengan lisannya yang dihayati dengan hatinya. Inna lillahi. Sesungguhnya kami itu miliknya Allah. Ampun to kok mung bondo, aku ki nggone Allah. Wa inna ilaihi rajiun, dan kepadanya kami akan dikembalikan. Kabeh sok ben akhire ya balik nang gone Allah. Lah, orang-orang yang bisa beristirja dengan dihayati dalam hatinya, maka itulah orang-orang yang berhasil. Lah, karena berhasil kemudian Allah Ta'ala paring suatu sanjungan. Ulaika alaihim sholawatum mir rabbihim. Mereka-mereka itu adalah orang-orang yang Allah Ta'ala memberi sholawat, ucapan selamat atas mereka, warohmah, dan diparingi rahmat belas kasih. Wa ulaika humul muhtadun, dan mereka-mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk cara menghadapi musibah. Terus saking ayat menika, cirinipun tiyang ingkang sabar utamanipun ketika menghadapi musibah itu adalah mampu beristirja, mampu mengembalikan semua kepada Allah. Nggih. Niku ngelmune tukang parkir, Pak, niku. Tukang parkir niku nek dititipi mobil, motor, terus dipersilahkan, "Monggo, prit prit prit, prit, monggo monggo." Nah, gitu. "Niki, Pak, parkir." "Oh nggih," mobil mewah, mobil sanesipun begitu. Lah, ketika yang empunya datang mau ngambil mobil ya dipersilahkan, sing penting entuk nah, opah. Pramila kecuali mengaten bondo kita sing ketika di rumah kita apapun itu janjane ya mung barang titipan. Pramila tiyang Jawi terus ngendikan, bondo ki ya mung titipan. Pangkat derajat ya mung sampiran, bahkan nyawa kita niku nyawa gaduhan. Nek sing mendhet, sing duwe nggih empun. Nggih dinilake dengan senang hati, sing penting entuk opah. Napa opahe? Pahala. Ngoten lho. Nggih. Nah, iki perlu kita latih. Nggih. Ada beberapa contoh nggih, kula radi kesupen asmanipun, enten seorang pengusaha emas wonten ing daerah pundi niku, Magelang, Pak. Nggih. Dia punya beberapa toko emas, suatu saat dirampok waktu niku sekitar tahun 2000 awal. Habis kerugian tuh sekitar 3 miliar, Pak. Tapi dia nggih biasa. Ya dan duhur nggih ten masjid salat duhur. Bar luhur nggih mulai biasa mangan. Ya sik doyan mangan. Terus tanggane takon, "Pak, napa Mas? Kok njenengan mboten gelo?" "Lah napa sing gelo?" "Lah njenengan dirampok." "Ora masalah, kudu bondo kok mboten Gusti Allah." Jadi ketika dirampok itu mereka kemudian yo kehilangan rumah, tapi tidak begitu dihayati betul. Lah maka kita samanya latihan ditancapkan dalam diri kita bahwa harta benda yang ada pada kita niku yo mung barang titipan. Rezekimu itu adalah yang kau nikmati, bukan kau miliki. Duwe mobil 20, sing tinggal pinten, Pak? Setunggal. Sing dipertanggungjawabkan pinten, Bu? 20. Rezeki kita berapa? Ya satu itu. Lah menawi kita sami saged mengistirjakan sedaya untuk Allah, terus atine dadi longgar, atine dadi sabar. Maka kita akan mendapatkan sholawat, ucapan selamat dari Allah dan kita akan mendapatkan rahmat Allah, sesuatu hal yang dapat menjadikan kita masuk ke dalam surganya Allah lan kita sami dados tiyang ingkang pikantuk pitedah carane menyelesaikan soal-soal dalam musibah. Kata Pak, Bu, tiyangku nek pas ngadepi masalah tidak mendapatkan pitedah. Dia anak ra kena diatur, bojo wangkal, tangga celemer. Wes, daripada ngene mati wae. Itu berarti ora entuk pituduh, Pak. Ngoten lho. Makanya kita harus banyak-banyak mencari petunjuknya Allah, ben napa, ben bisa menyelesaikan masalah yang kita hadapi. Contoh, Pak, contoh mawon. Nek dicela, dimaki-maki wong niku apike meneng napa bantah napa melawan? Apike, Pak, nggih. Apike meneng, nyatane ora iso meneng, berarti belum mendapat petunjuk. Oh, terus berusaha mendapatkan petunjuk. Terus pentingnya petunjuk dalam menyelesaikan berbagai macam soal-soal kehidupan. Yang ke berikutnya, minta tolong kepada Allah niku syaratnya apa? Sabar dan sholat. Terus sabar itu adalah salah satu unsur, salah satu perantara yang dapat kita gunakan untuk minta tolong kepada Allah. Wonten ing surat Al-Baqarah ayat 153 Allah ngendikaken, "Ya ayyuhalladzina amanusta'inu." Wahai orang-orang yang beriman, ista'inu, minta tolonglah kamu, bisobri, dengan sobar, wasolati, dan dengan sholat. Innallaha ma'as-sabirin. Sesungguhnya Allah itu zat yang bersama, membantu, menolong kepada orang-orang yang sabar. Bapak Ibu sederek ingkang dipun rahmati Allah Taala, kita sami kedah nglenggono mengakui jenenge menungso niku diciptakan dalam keadaan lemah. Tidak mampu untuk mengatasi berbagai macam masalah kehidupan. Lah, terus pripun? Terus kita sami kedah nyuwun tulung dumateng Allah. Lah, ben dikabulke pripun? Salah satunya dengan sabar. Kenapa sabar? Allah Ta'ala menika menciptakan bumi dengan proses. Seandainya Allah menghendaki kun fayakun, bumi langsung jadi sempurna, bisa. Tetapi tidak begitu yang diinginkan Allah. Meskipun kuasa, tapi ketika menciptakan bumi ini dilakukan dengan proses. Bahkan dalam penciptaan alam semesta ada 6 hari. Nah, hari pertama, kedua, sampai yang keenam. Maka karena dunia diciptakan dengan proses, sedaya punapa sing tentunya disunahkan atau ditentukan Allah dengan proses. Wong pinter ya kudu nganggo proses. Prosesnya napa? Sinau. Innamal ilmu bita'alumi, sesungguhnya ilmu dengan taklim. Dadi wong dewasa nggih ngangge proses. Termasuk dalam menghadapi musibah-musibah. Wong loro ajeng mari nggih ngangge proses, boten kok langsung ngombe obat mari. Niku tak ganti TV, Pak. Ganti TV, mangan obat langsung mari, wong sing mangan wong sehat. Gitu. Nah, nah, di dalam proses itu butuh kesabaran. Lah, di dalam proses sabar itu, disitulah Allah akan memberikan kepada kita kesempatan untuk beramal soleh. Wong loro dadak periksa ten rumah sakit antri, itu semuanya bisa menjadi amal soleh kalau kita ikhlas lillahi ta'ala. Dan sholat, karena sholat adalah amal utama untuk mendekatkan diri kepada Allah. Pramila monggo kita sami harus memahami bilih sedaya ngangge proses, dalam proses butuh suatu kesabaran. Pramila kudu belajar untuk sabar. Lajeng candhakipun, supados sabar pripun caranipun? Caranipun menika berusaha memahami konteks masalah yang kita hadapi. Suatu saat enten tiyang Arabi, wong Arab gunung, mlebu masjid terus nguyuh ten masjid, Pak. Sahabat do bengok-bengok, Eh, ngawur wae, iki masjid nguyuhi." Ning Nabi ngendika, "Ben tekno, tekno sik. Ben rampung." Lah, pas rampung terus Nabi ndhawuhi sahabat, "Kang cukokno banyu sak ember, digrujug kono." Kenapa Nabi tidak marah? Mergane Nabi memahami kuwi jenenge wong Arab gunung, ora mudeng, durung duwe unggah-ungguh. Ini pentingnya memahami. Lan wonten kisahipun Nabi Musa kalian Nabi Khidir wonten ing surat Al-Kahfi, surat yang ke-18 ayat 67 dan 68. Nabi Khidir matur ngendikan dumateng Nabi Musa. Qala, berkata Khidir, "Wahai Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabron. Kamu tidak akan mampu bersamaku dengan sabar. Kowe engko nek dadi muridku paling ya ora sabar, tak kongkon ngene paling ora sabar." Lah, kok sabar pripun sebabe? Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhith bihi khubron. Loh, bagaimana seseorang bisa sabar kalau dia tidak meliputi, tidak memahami akan kabarnya, keadaannya? Bocah cilik umur 8 tahun, 9 tahun niku lak lagi seneng-seneng dolanan. Ten pundi-pundi nggih digawe tempat dolanan, ora urus masjid, ora urus kamar tamu, mboten urus dalan, Pak, nggih. Sing penting dienggo pernah. Ya. Bocah kandhani ngeyel, "Aja dolanan nang masjid. Nek nang masjid ki meneng wae." Nah. Nggih pas diseneni meneng, dina Senin, Selasa gitu. Dolan meneh. Ngoten. Nggih memang kudu dawa ususe kula wau. Nggih. Ngomong kalih wong ra mudeng nggih ngoten. Gitu. Wong ora mudengan mung dipralambangi, didehami. "Patok to, Lek, patok piye?" Makanya monggo kita belajar. Belajar memahami konteks-konteks atau keadaan-keadaan apapun yang ada di sekeliling kita. Semakin kita sami kersa purun sagah saguh untuk memahami, itu menunjukkan tingkat kedewasaan kita lebih dewasa. Contoh, Pak, ini wonten. Nggih jenenge wong wedok, Bu, nggih, dadi ibu rumah tangga niku gaweane ndak dina kathah. Mboten nganggo prei. Tanggal abang, tanggal ijo, tanggal ireng kabeh mlebu, isah-isah, umbah-umbah, sek omah dan sebagainya. Lah terus nek kadang-kadang dijak salat bengi, digugah, "Bu, iki wis jam 3 gek tangi." "Ya, Pak, si kono." Sing kakung salat 2 rakaat, malah sing wedok tesih. Nah. Digugah, "Wudu sik kono lho." Diciprati kangge toya wudu. "Tangi, Pak." Nggih melu makmum. Allahu Akbar niku Allahu Akbar. Lho bar sujud niku, sujud ngantek tekan salam ku sing wedok sujude ra rampung-rampung, malah ngorok. Nggih kudu sabar. Kalau Kanjeng Nabi, kalau istrinya kelihatan saya nggugahe pas meh witir lagi digugah. Gitu. Ning nek kita ora saya digugah dari awal, mergone Nabi niku salate dawa. Itu cara memahami. Lah kalau kita sering memahami, maka kita akan timbul sabar dan permakluman. Ning boten kok terus diteke terus. Tapi ada edukasi, ada pembelajaran. "Bu, tak kandhani, Bu, ya. Nek kowe ki rumangsa kesel mergo gawean akeh, tak kandhani carane ngatasi masalah tanpa masalah." "Tenane, Pak?" "Oh. Piye carane?" "Dek ben rikala Fatimah kuwi njaluk budak karo Kanjeng Nabi, mergo ya kakean gawean, terus Nabi ngendika, 'Nduk Fatimah, gelem ra kowe tak ene sing luwih apik tinimbang sing mbok jaluk?' 'Oh, purun, Nabi.' 'Ya saiki tak kandhani. Kowe nek arep turu maca tasbih ping 33, tahmid ping 33, takbir ping 34, genep 100.' Lah niku insyaallah akan meringankan, Allah akan menjadikan tubuh kita semakin kuat dan semakin bersemangat. Terus nek bar dipahami mboten kok ditekne, tapi diedukasi. Diberi napa? Solusi-solusi. Le, kowe nek nyang masjid aja dolanan, aja bengok-bengok, aja rame-rame." "Mboten saged." "Nah, saiki ngene, Le, ya. Nek wis adzan, wudu sik, terus salat dua rakaat, qomat salat, bar salat zikir, bar zikir terus dolanan." Bahkan ten masjid tertentu, Bapak Ibu, niku diparingi tempat untuk bermain. Nah, terus anak-anak itu bisa dididik menjadi orang yang rajin ibadah. tapi juga bisa menyalurkan hobinya dalam bermain. Itu namanya dipahami, kemudian diberi solusi. Lajeng pun kelebihan orang beriman. Wonten setunggal hadis Nabi ngendikaken, "Ajabna li amril mukmin." Sungguh sangat mentakjubkan, hebat, top markotop wong-wong iman kuwi mau. "Inna amrahu kullahu lahu khairun." Sesungguhnya semua urusannya, perkaranya, masalahnya yang ada padanya dapat menimbulkan kebaikan. "Walaisa li ahadin illa lil mu'minin," dan tidak ada seorang pun yang bisa berlaku seperti itu kecuali orang yang beriman. Nek wong sugih tok ora iso. Melarat tok ora iso. Nek ora iman ora iso. Lah, kenapa iman bisa? Karena orang yang beriman itu tujuan akhirnya adalah akhirat. Contoh, Pak, ngene mawon. Nek umpama nggih, umpama mawon. Panjenengan ditawani gawean, Bu, gaweane sak jam, gaweane meneng. Meneng tok ae. Jadi mboten napa-napa, kon meneng. Terus opahe sak juta. Kira-kira purun mboten? Jadi gaweane meneng tok ngeten mawon. Mboten kok ngangkati boten mboten. Wis pokoke gaweane kuwi meneng. Engko blonjone pun sak juta. Lho, gaweane kok gaweane meneng. Lho, maksudnya kowe engko dionek-onekne, kowe meneng kok. Dadi gaweane iku ya mung meneng tok ngeten mau. Ning dionek-onekke ngeten tok. Ah. Sak juta, sak napa? Sak jam, sak juta. Gitu. Lho, Allah Ta'ala jane pun gaji seperti itu lebih banyak lagi. Ning mergo ora ngerti dadi ora sabar. Ngoten. Nek wong iman tenan yakin, oh sabar, Bapak Ibu. Terus "In asobathu sarraun." Ketika menimpa padanya sarraun, kelonggaran, pas tanggal 1, pas gajian, dodole laris, panene kathah. "Syakaro," dia bersyukur, alhamdulillah. "Fakana lahu," maka kesyukuran itu akan mendatangkan kebaikan baginya. Apa kebaikannya? "La in syakartum la azidannakum." Jika kamu syukur, maka akan ditambah kenikmatan-kenikmatannya, ditambah nikmat melih. Gitu. Niku nek pas kenging kebaikan. "Wa in asobathum dhorraun," dan ketika dia tertimpa suatu kemandorotan, dagang ora payu, nandur pari ora panen, kena musibah, "Sabara," dia sabar, "fakana khairan lahu," maka kesabaran itu akan mendatangkan kebaikan padanya. Terus ingkang kula hubungaken kesabaran utamanya ketika kena ndorok atau kerupekan kesusahan itu adalah suatu kebaikan, dapat mendatangkan suatu kebaikan. Enten seorang sohibah sing kagungan penyakit epilepsi utawi ayan. Nek pas kumat niku nggih jenenge wong ayan kumat niku mboten kena diatur. Kowe nek kumat mbok nang omah wae, mboten saged. Ketika di tempat umum terus kumat, nggih ngoten niku mubeng-mubeng, muntuk-muntuk ngoten. Terus matur dumateng Nabi, "Duh Nabi, mbok kula niku didongakne dumateng Allah ben mari penyakit kula." Terus Nabi ndang, "Saiki ngene. Pilihan kowe tak dongakne sabar, nek gelem sabar, jek lara ning sabar, kowe engko entuk swarga." Itu pilihan pertama. Pilihan yang kedua tak dongakne mari. Kowe engko mari. Ning yo urung karuan mlebu swarga. Gitu, Pak. Nah. Wes pilihan, terus milih yang pertama. Nggih pun, Nabi, nek ngoten kula dipilih, kula tak pilih sing sabar mawon. Gitu. Dan terus kadang-kadang, Bapak Ibu, ketika kita sakit ora mari-mari niku berarti lagi diparingi kesempatan apa? Sabar. Mang sabar. Loro wis 2 tahun ora mari, alhamdulillah. Gitu. Mergane diparingi kesempatan sabar. Nek ampun mari lah berarti proyeknya pun rampung, Pak. Proyeknya sudah rampung. Terus kesabaran itu akan mendatangkan suatu kebaikan-kebaikan pada kita. Bang, monggo latihan sabar niku wau. Gawean sak jam kongkon meneng kei dit 1 juta. Ya gelem banget, nggih mang gelem. Ketika kita kena musibah juga begitu. Allah akan ganjar, Allah akan ganti. Kisahnya Nabi Ayub niku mangke setelah dia sembuh dari sakitnya, terus Allah Ta'ala kembalikan harta dan keluarganya dan dia mendapatkan sunnah hasanah dalam menghadapi musibah, bisa menciptakan sunnah hasanah dalam menghadapi musibah. Kemudian kesabaran dapat mengubah keburukan menjadi kebaikan. Wonten surat Fusilat, surat yang ke-41 ayat yang ke-34 sampai 36, Allah ngendikaaken idfa billati hiya ahsan, balaslah, tolaklah perbuatan orang lain kepada kamu dengan cara, dengan perbuatan yang lebih bagus. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, seandainya di antara kamu dan di antara dia itu ada permusuhan, ka'annahu waliyyun, maka dengan kesabaran kamu, dengan balasan kamu yang baik, akan menjadi wali penolong yang sangat dekat. Kita sami sampun kathah midhangetaken kisahipun Nabi. Nabi niku ketika badhe tindak masjid, setelah lewat di jalan tertentu mesti dilempari kotoran unta. Sedina, 2 dina, nggih pirang-pirang dina, suatu saat lewat mriku kok ra enek sing nguncali kotoran unta, malah takon, "Ki biasane nang kene iki nek sing nguncali telek letong unta kok ora enek, wonge gek nyang endi?" Lah, setelah ditali ternyata sing gaene nguncali niku sakit. Terus ditiliki Nabi, dadi wong sing biasa di niku malah sing nolong pertama kali. Nah, dengan itu maka kemarahan, kebencian selama ini yang ditumpahkan orang tadi kepada Nabi Muhammad terus berubah menjadi saudara, menjadi orang yang beriman. Nggih. Ning, Pak, Bu, ngoten niku wa mayulaqoha, dan tidak akan dapat berbuat seperti itu illalladzina sabaru, kecuali orang-orang yang sabar. Ini contoh malih, Pak, nggih, ben memahami. Wong niku lak kabeh ngangge proses. "Bu, ngapa le? Aku maam saiki." "Ya. Gawe iki anu ya, telur mata sapi." "Ya." Lagek sampeyan wis mateng nang, Bu. Iki lagek nyetik geni. Kabeh ngangge proses, gitu, Pak. Lagek genine diurupke, diengkrengke wajane, kei minyak nggih, endoke lagek dicekel. "Wis, Bu, saeneke wae." Saeneke nggih nyuwun ngapunten, endoke cek mentah, ngoten lho. Maka perlu kesabaran. Kosek to le, sabar sithik. Ndoke lagek tak pecah, tak goreng, paling-paling dilungkas wis. Nek jaman ndek ben, Bu, wong Jawa. Ngliwet terus selak luwe jenenge napa? Nyulik nggih. Nah, nyulik sik kono jane ya urung patek mateng, Pak, nggih. Lah, dadi nyuwun ngapunten, wetenge lara mergone segone setengah mateng. Karena kurang separuh. Kabeh niku mengkih enten titi wancine. Ngoten lho. Allah kalau ngubah hati orang bukan suatu kesusahan, bukan. Gampang, ngoten lho. Terus wa yaka ila duhadin adim, dan tidak dapat berbuat seperti itu kecuali orang yang mempunyai bagian yang besar, yaitu besok wonten ing swarga. Ya, masa wonten kan diunek-unekke wong sak jam lak nyuwun ngapunten, nek tanpa suatu balasan nggih nyuwun ngapunten mboten kuat, Pak. Kuping niku kuping ijik kuping biasa dari kuping waja. Lah, kejaba nek diganti kuping wajan niku nggih, aduh, nek ke 3 jam ora masalah. Tapi kalau dia yakin dengan balasan Allah kados kala Kanjeng Nabi atau yang lainnya, berarti sabar sapopo. Sok ben nang kono aku entuk sing luwih gedhe tinimbang apa sing mbok omong kepada saya. Lajeng monggo kita sami berusaha untuk idfa billati hiya ahsan. Lek ngopo? Kowe mau diunek ora dirasani. Sapa sing ngrasani? Pak kae. Oh, kae to? Ya ora apa-apa. Terus ditumbasne sate nopo ayam bakar ingkung, terus sowan, dok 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 dok, assalamualaikum, waalaikumsalam. Nopo ngendikane panjenengan wong rasane kula to? Sing sanjang sinten? Sing sanjang nika. Oh anu, nggih, niki hadiah kagem panjenengan. Gitu. Oh. Ah, gitu. Arep ngomong ra iso, Pak, nggih. Nggih, nyuwun ngapunten nggih, nyuwun. Oh, nggih, mboten napa. Nggih. Nah, terus kemudian jadi sedulur. Nggih. Sepindah malih ngoten niku butuh kesadaran. Nggih. Maka kalau kita sadar terus sabar, kemudian kita mendapatkan bagian-bagian yang lebih besar dibanding dengan yang lainnya. Nggih. Terus pun bilih perintah untuk menguatkan kesabaran. Nek miturut Bu Dokter Aisyah Dahlan, Pak, nih, dan otak kita, setiap otak itu kan punya sel. Sel itu ada sambungan-sambungannya. Ketika otak kita menerima informasi entah lewat mata, entah lewat telinga, itu akan semakin menguatkan di otak kita. Jadi nek mamane kon sabar, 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 maka di otak kita akan tercipta neuron kesabaran atau dihadapkan pada situasi kondisi yang memungkinkan kita harus sabar. Wong sing gaweane antri, Pak, nggih. Napa-napa antri. Nah, contohnya niki. Wong Jakarta niku nek menghadapi macet kalih wong mriki sabar pundi? Wong Jakarta niku nek ngadepi macet kalih wong mriki kira-kira sabar pundi, Pak? Sabar niku mergone napa? Nah, wis biasa, macet itu wis biasa, langganane ngono ki wau. Hanya perlunya penekanan. Pramila wau sampun kula aturaken wonten ing surat Al Imran, surat yang ketiga, ayat terakhir, ayat yang ke-200, Allah berfirman. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Isbiru, sabarlah kamu. Wasobiru, dan tetaplah kamu sabar. Warobitu, dan hendaklah kamu mengikat diri. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, dan takwalah kalian kepada Allah, mudah-mudahan kamu bisa menjadi orang yang bertakwa. Terus memang perlunya penekanan-penekanan. Kula pun nate nderek pelatihan, Pak, pelatihan tentang napa, kepribadian. Nek wong Jepang niku setiap pagi harus mengucapkan kalimat-kalimat semangat terus, ngoten lho. Ento nek bosone negara niku kadang merdeka, merdeka, merdeka. Ingkang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sabar, sabar, sabar. Kita akan menguat di sini. Lah, nek pun ngoten, kemudian kita akan insyaallah bisa sabar. Tapi kalau mau ngadepi, nah, ini contohnya, ngadepi bocah cilik. Guru TK kalih guru SMA kira-kira sabar pundi, Pak? Guru TK kalih guru SMA kira-kira sabar pundi? Nah, gitu. Sabar guru TK, mergone sing diadepi iki bocah-bocah cilik sing nggih jenenge cah cilik, Pak, nggih ngoten lho. Neko-neko gitu. Nah, maka kita harus begitu. Harus ada upaya berlatih kesabaran, kesabaran, kesabaran. Pemain bal itu bisa menendang bola dengan keras mergone nopo? Nggih berlatih. Gitu. Muhammad Salah napa Muhammad Soleh nggih. Niku dadi pemain hebat ya mergone ndak dina ya nendang bal, wong gawane ya menendang bal. Messi nggih ngoten. Sing dadi pemain bulu tangkis nggih mung ndak dina mung nyeblaki wulu mentok. Gitu, Pak. Sing dadi perenang nggih ndak dina mung renang nggih. Anake anak putrane anak kanca kula ajeng melu latihan renang nggen napa pertandingan daerah niku sedina niku renang 4 jam. Renang 4 jam niku mboten mung mbekake ke kolam. Renang ya plek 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 plek, rampung sik, ngoten mulih gitu. Ngelak ngombene nggih ten jero renang niku wau, kolam ngombe bareng renang. Niku lagi arep dadi perenang tingkat daerah, Pak. Lah, awake dhewe niku ajeng mlebu swarga, Pak, nggih. Aku kudune salate sabare nggih ngoten niku, Pak. Ngoten. Sehingga ampun jelek. Sing ajeng dados dokter spesialis, Pak. Murid kula enten sing dados spesialis dalem kula. Niku pendidikannya 5 tahun. Ora kena izin, Pak. Ngoten. Ndak dina kerjane nggih ngoten niku wau. Lah, pengerjaan yang berulang-ulang akan menjadikan suatu keahlian. Wong biasa sabar niku nggih suatu saat akan jadi sabar, mboten masalah. Ning nek nyun ngapunten dereng latihan sabar nggih mboten sabar ngadepi keadaan kula wau. Kemudian kesabaran dan ampunan adalah hal yang utama. Hal yang mempunyai suatu kelebihan. Wonten ing surat Asy-Syura ayat 43 Allah ngendikaken wa laman sobaro, dan sungguh orang yang sabar, wa ghafara, dan mau untuk memaafkan, inna dzalika la min azmil umur, sesungguhnya yang demikian itu merupakan azam-azamnya, kuat-kuatnya perkara. Wong sing padha tenanan untuk bersabar dalam meniti apa yang akan dia dapatkan, menghadapi berbagai macam ujian-ujian itu adalah sehebat-hebat suatu perkara. Terus nek mung nyun ngapunten ngendikan tok mboten dipraktekkan niku gampang. Ning nek dipraktekkan iku sing perlu suatu kesabaran. Gitu. Terus candhaipun Allah akan menguji kesungguhan dan kesabaran kita. Wonten ing surat Muhammad surat yang ke-47 ayat yang ke-31 Allah berfirman, walanabluwannakum, dan sungguh benar-benar kami Allah akan menguji kepada kamu. Hatta na'lamal mujahidina, sampai kami Allah mengetahui siapa orang-orang yang bersungguh-sungguh, minkum, di antara kamu, wasobirina, dan orang-orang yang sabar, wa nablu akhbarakum, dan Allah akan mengkabarkan kabar-kabar kamu. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, nek wonten ing enten istilah seleksi alam. Pas dibuka suatu pendaftaran dalam suatu program keagamaan, Pak, sing daftar kathah, ditampa 100, sing lulus mung wong telu. Karena seleksi alam. Nek ditakoni, kabeh wong pengene mlebu swarga. Gitu, Pak. Enggak, terus dites. Nah, dengan amalan-amalan, kon salat, kon poso. Wah, aku kena salat ki sikilku ora kuat ngadeg. Gugur. Aku nek poso weteng ora kuat luwe. Gugur, nggih, macam-macam. Lah, nanti kemudian Allah akan menguji di antara kita. Apakah kita termasuk orang yang sungguh-sungguh dan sabar atau tidak sungguh dan tidak sabar? Sehingga monggo kita sami kedah berusaha pripun carane ben dadi wong sing tenanan. Wong sing tenanan itu akan muncul atau terjadi ketika dia mempunyai harapan, punya bukti. Semakin besar harapannya, maka akan semakin bersungguh-sungguh. Contoh, Pak, nggih. Wong dulang emas, ngertos nggih dulang emas? Niku ten nggen blethokan, ten nggen lumpur ngoten kok ya senengen, Pak, nggih, ngoten. Mergane nek entuk niku, entuke niku emas, mboten sekedar watu, ngoten. Mboten sompil, ngertos sompil? Nah, mboten keong, ning emas, ngoten. Umpama sak meten tok niku wis pun iso nggo mangan pirang-pirang dina karena besarnya harapan tadi, ngoten. Lah, monggo terus kita sami mencari harapan-harapan yang masih tersimpan, yang kadang-kadang kita belum tahu. Contoh, Pak, nggih. Sing paling panjenengan mboten sabar kira-kira bab napa? Ngurus anak, napa ngadepi fitnah masyarakat, napa pripun? Kira-kira, Pak? Napa, Bu? Kula nek ra sabar niku pas masak, nggih napa? Itu atau yang lainnya. Carilah harapan-harapan di balik apa yang ada kepada kita. Gula wentah didik anak. Kalau kita tahu fadilahnya orang yang mendidik anak, anak kita itu besok sing akan meneruskan perjuangan kita, sing akan menjadi orang yang mau mendoakan pada kita ketika kita sudah mati. Maka ada banyak harapan, gitu. Sehingga, Pak, nyuwun ngapunten, wong niku nek duwe anak terus gelem didik niku suatu amal soleh yang baik. Niku monggo kita sami berusaha. Kemudian dengan kemujahidan, man jadda wajada. Barang siapa yang dia bersungguh-sungguh, maka dia akan mendapatkan apa yang dia usahakan. Yang ketiga, wong niku nek gelem mujahadah terus awake dadi kuat, terus godhone dadi ilang. Contoh, Pak, nggih, ngeten. Kula ki ambak nek pas ajeng tahajud, Pak, Bu. Rekaat pertama, kedua niku awak niku rasane pegel, Pak. Rasane males ngoten. Gitu. Dan dalam itu kadang-kadang ora usah 11 wae lah. Wis 7 apa 5, bar loro terus witir. Terus bar salat dua rakaat rodok sudo ngoten. Terus dua rakaat dadi empat, rodok sudo meneh. Lah, nek pun entuk 6 rakaat pun ilang ngoten. Niku kalau kita hubungan dengan godaan setan. Setan niku kalau kita melemah, dia menguat, Pak. Tapi kalau kita menguat, dia melemah. Jadi kalau kita menguat mujahadah, dia akan mundur. Selama semakin kita nguat, dia akan semakin lemah. Mulang ngaji adoh, udan petang sisan tur ijen. Mangkat ora, mangkat ora, mangkat ora, mangkat ora, mangkat ora, mangkat ora, ya ora meneh gitu. Tapi kalau kita ingat hadis Nabi, عظم الجزاء مع عظم البلاء, besarnya pahala itu sesuai dengan besarnya ujian. Udan adoh petang berarti abot, berarti ganjarane gede. Mangkat ngoten mawon. Wis rasah digagas, udan dianggap memang rahmatnya Allah Taala. Gluduk wae kae kanca, padha-padha hambane Allah Taala. Oh, gitu. Ya awalnya wedi, gludak gluduk gludak gluduk, rasah mangkat saya, Pak. Udan terus gluduk, ndak kena gluduk, Pak, nggih. Ora apa-apa, kae gluduk kae ya makhluk Allah Taala. Kanca dhewe karo awake dhewe. Gitu. Nah, niku lah ada harapan yang besar, maka kita akan berangkat. Ngoten. Terus pentingnya mujahadah dan kalau mau kesabaran. Memang kabeh niku paribasan nandur napa-napa mawon niku panen niku kudu ngenteni mangsa. Nek durung mangsane ya aja digigi, prana wong sing ngendikaken aja nggigi mangsa. Nek nandur pari ya panenmu 3 sasi 3,5, lagi 2 dina mbok panen ya jek tandur. Gitu, Pak. Aja nggigi mangsa. Nggih. Nek empun titi wancine, insya Allah badhe kita dapatkan. Terus sabar adalah pemberian Allah Taala yang paling agung. Allah ngendikaken ومن يصبر, maka barang siapa yang dia berlatih untuk sabar, يصبره الله, maka Allah akan menjadikan dia orang sabar. وما أعطي أحد عطاء خيرا أوسع من الصبر, dan tidak ada orang yang diberi sesuatu yang lebih baik dan lebih luas dibandingkan dengan kesabaran. Maksudipun kesabaran itu suatu nikmat yang paling baik dan paling luas. Thus, Allah akan berikan kepada kita kesabaran nek awake dhewe kersa berlatih untuk sabar. Nek boten berat sabar nggih boten sabar. Kalau pentingnya napa? Usaha. Usaha untuk berlatih sabar. Kalau ndek ini, Pak, nggih, ten rencang. Rencang niku cerita, cerita bab pengurus masjid sing nyuwun ngapunten ra patek cocok. Terus kula sanjang. Pak, nek Allah badhe nguji kesabaran kita carane pripun? Nggih carane nggih niku wau, mendatangkan kepada kita wong-wong sing nganyelke ngoten niku wau. Nggih ta, Pak? Lah nek nguji kesabaran kok dihadapkan dengan orang sing nyenengke ati ya ora sabar. Ini dihadapkan kalih wong-wong sing nyelekete, sing nganyelke ati niku lah untuk latihan sabar. Anak manut. Empun, Pak, nggih rampung. Oh, manut to, Pak, nggih. Ning anak ngeyel mbrengkele, kandhane ra gelem nggugu. Lah niku suatu kesempatan untuk bersabar. Oke, dados kami monggo latihan sabar. Lan mugi Bapak Ibu, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesabaran dening Allah dalam setiap hal yang kita hadapi. Kantek ngantos akhir hayat dan kita ditetapkan Allah menjadi hamba-hamba yang sabar. Nggih. Mekaten ingkang saged kula aturaken wonten pepanggen enjang punika. Mugi-mugi wonten manfaatipun. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب. Kita akhiri kanthi majelis. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.